Ini panas iki. Bengi-bengi mangan saeneke gawe mie pangsit regane sak porsi 2.500 guys. Lali aku pasti. Tapi lengku 2.500. Nek lu ning kene Blitar mie 2.500 ne. Jenenge mie Pak Min. Lek nang Blitar. Itu gua ya enak. Ceritanya mangi ngeterne adikku ning tukang apa sih? Tukang dekor toh. Tukang macak manten lah. Gue sepeda listrik. Batune cek papat. Lah, tiba malah tuku mie. Tidak mampir tuku mie peh. Yo jan kentekan. Kentekan batu baru nunut ngecas toh. Nunge ora oleh. Jare listrik mentek. Bayi jan nuntun nek 5 kilo ae. Lah ngetane waduh apa. Ya iki mine sing arep tak pangan iki. Iki. Kan. Iki gorengane. Kitae, bukan di. Oh, kitae iki nganu iki. Mang akhire nunut ngecas toh. Nunut ngecas nang bakul teh akhirnya oleh. Ngecas sak jam iki baterainya nambah siji terus ditinggal digo balik. Mesan balik ke sawah kantekan aneh. Akhirnya dituntun bah. Ya sok lek duwe duit tuku sepeda listrik sing batune gede guys. Iya guys, makan malam ki berkat sama Mbak Seti. Lek ini sing ini iki. Wes ora anget no. Wes tak anu nih. Tak bongkar dhisik ya guys. Mie apa? Mie pangsit 2.500. Masih ora enak. Lek 2.500 iki pangkae enak guys. Pangan regane 2.500 pangan apa? Murah. Kayak murah lah mas. Jika piring mangan sego sik bener kabeh mangan mie tok ae. Tak mangan mie tok ae wis. Mie bisa mangkok. Engko tak ya. Nggih mangkok ae aku. 2.500. Dari 2.500 ya. Makane nunut ngecas ora oleh. Wis rapopo guys. Ini sapa dibumbune ra tingkane. Wis tantane rumah mubadir. Tambah sange tripodnya. Aku ngerti aku. Dan anget. Arepe tak godhog nih banyu. Engko tak sakne kene ben dadi duduh. Rene ngono ae. Sing penting banyune titik terus umup. Iki brek kene iki. Peteng mendah. Nah. Brek kene. Saya tekan banyu. Ini aja ya. Mau berkutuk. Yang penting mau
berguduk saya kecap saus saya nek ora tak cekane dhisik. Apa iki? Kecap saus bae. Oke. Wah, sama ini kian. Tak jika sendok. Ini ya, terus ini tuh ini taruh tiga iban gitu ya. Ini panas lagi. Kan jadi kuah. Soalnya kabeh ae. Yes, ngene guys, kaya mie anyar. Kaya mie pangsit anyar. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, taruh. Nah, bener taruh. Bismillahirrahmanirrahim. Roti anget panen. Enak, ahli. Ambilin dia. Campuran ambil ya. Oh, sini jeruk ini ambil ya. Kayak beda lah. Lagi. Lah sambelnya jangan sambel murni aja. Tengok ini ya. 2.500. Bismillahirrahmanirrahim. Pangsit Pak Min nama sahabat sini tadi. Masuk murah di Silicas. WM murah tak mau murah guys. Tetap tak promosikan. Berlesan lah ya.
beli sentek jadi ya pangsit 2.500. Ini ya teh. Langsung loro weteng malan. Enggak gara-gara mine iki. Kok telat mangan lagi. Mine sehat ora enak nyapa-nyapa. Kan hubungane karo mine ya. Jadi tadi salah paham. Orang telat soalnya lek kuluwe wis kat mau. Terus pas mangan. Wis wajar ae ya. Loro. Wis koyo kuwi ae apa? Stok ae dicek loro tepang besok. Baik sah-sah sih. Iki simpen yang kulkas paling guys ya, ben ra mambu. Ngono. Ya, sikikane. Ra disimpen ra mambu. Ini Oke. Simpen di kulkas ya. Kayak dipangan sesuk nih. Apa kami ya? Oh, ngombe banyu tawa layak. Sing tak ngombe banyu tawa sih. Wes guys, sementara gitu dulu. Mie murah, mie pangsit murah. Jenenge desane sambung. Mek 2.500 ya. Masih ora disili cas. Panggah ta permusane. See you guys.